Spesial hari libur ora sekolah, jadi dino iki aku masak mie ayam kesukaan anakku yo. Cara buate, pertama blender bumbu ayam kecap sik. Nah, di blender sampai halus ngene iki, terus digongso bumbu ayame mang. Digongso sampai ambune wangi, kemedul sampai bumbune mateng, ilang ambu langune. Baru cemplungno sere, laos geprek, godhong jeruk, godhong salam, terus digoreng neh diudek-udek sampai mang godhong-godhongane ayu baru lebokno irisan ayame sing wis diumbah ruwesi iki dioseng-oseng dimasak sampai ayame berubah warna aja lali cemplungno kulit sing bekas sing gawe minyak ayam mang lho yo. Nah terus dimasakne nek wis berubah warna ngene iki ayame ditambahi banyu iki nambahi banyune rada akeh soalnya sekalian digawe kuah mie ayam engko terus dimasak sampai umop cemplungno gula abang kaldu bubuk uyah ambek kecap manis tak kei 2 saset baru ngono dimasak sampai umop sampai ayam empuk baru ngono lebokno irisan bawang pres sing akeh ben gurih terus dimasak neh sampai mang bumbune merasuk kabeh bawang prene layu rasane wis enak wis dadi iki beres wis siap bumbu ayam kecape karek nggodhokno mine karo gawe sambele mie ayam spesial rasa cinta beres.